ketemu Wiwi Kumbe. Kedadian iki aku alami nalika tahun 2010. Waktu iku aku lan koncoku sing jenenge Agus mulih ngopi teko alun-alun Bojonegoro. Wayah iku keadaan lagi grimis tur sepi banget. Amarga dalanan sepi aku lan Agus omong-omong supaya ora duwe rasa wedi. Gus. Gus. Iki desa endi, Gus? Iki desa Walean, Dul. Mangen apa? Ngakulan aku sasik ngobrol karo numpak sepeda motor. Madaan aku nabrak kucing nang dalan pinggir makam. Waktu iku aku ngiling yen wong tuaku pernah ngomong, "Le, yen nabrak kucing nganti mati lan ora dipendem, wong sing nabrak iku bakal ciloko lho, Le." Banjur aku lan Agus langsung mudun saka sepeda motor arep nggoleki kucing sing tak tabrak. Bareng tak goleki nang sekitariku, dadah-dadah kucinge mau ora ono, nanging mung ana getih sing kating klecek. Bareng tak pikir saya suwe, saya aneh. Nanti awak kuadem panas lan keringet kudro dosa. Banjur aku ngomong karo Agus, "Gus, Gus, kucing mau gak ono ya? Masih aneh, sing aneh lho kok mung ketok." "Iya ya, Dul ya, kok aneh ya." "Wis Dul, wis ayo nang mulai ae Dul, Dul." Banjur aku lan Agus langsung nyetater sepeda lan ninggalno tempat itu. Nanging durung ana jarak 10 meter anggonku cetater sepeda motor. Lah dalah sepedaku dungadakan mati. Aku langsung mudun delok bensin, menawa ae bensin kumpet. Nanging waktu iku bensin tak delok isine ijik penuh. Tapi aneh sepedaku gak gelem muni. Wayah iku aku lan Agus kudu nangis mikirno kedadian iku. Banjur aku lan Agus mlaku karo nuntun sepeda, tapi rasane awakku merinding. Lan aku noleh nang mburi, ngerti wujud menungso wadon nganggo klambi putih, rambute nutupi rai tur klengsreh tekan lemah. Putriku, aku langsung ngandani Agus. Gus, jajal Gus ndelok mburi Gus. Mburi kalau temen-temen Gus. Kenapa tak Dol? Wis to jajal disik Gus. Agus langsung noleh nang mburi lan ngerti yen ana wujudan iku. Aku lan Agus banjur melayu karo nuntun sepeda lan nyebut asmaning Gusti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareng wis tekan perumahan aku leren supaya rasa kasoh ilang. Bareng rasa kasoh wis ilang, aku banjur jajal nyetater sepeda motorku sing bobrok. Alhamdulillah sepedaiku muni lan iso tak gawe. Iku mau kedadian sing tak alami minangka pelajaran lan cerita kanggo para jimatos. Sapa aku Abdul Manan, Desa Mejeru, Kecamatan Rengel.